Om wilahi nawikna mastu purama sidhem. Awikna mastu silat mrimbang jagat karana siran tandha kawesisaning bisana. Sono sinamung langan pulopes temasih tantun lampahing buddha dinantur tutur. Kadela tula tulat milap ing paradya pinasita upama pramniskara karogya tumiyung jaman purwa. Pinadi tameng laluta manggata kapasaring gupita tanpun renggeng pralambang patumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang murwing kota sebebyar dumadining wayang purwa. Anenggene garing pinten kaiku adidasa purwa. Eka marang sawijadine luwih dasa 10 para marang wiwitan. Ing minangka dadi purwakaning kandha saratri mangke imbang-imbang ana tansami. Kejawi amung gumlaring negari Ngastina, ya ing Gajahaya, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Mubeng garis 100 tanantu kali sewu tanjang ketetiga krana negara Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sing asapan toya Benawi tinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Sampun kineping jurang corong, kinepung guwa serung, kinarya susu ing peksi lawet, miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, ruyu-ruyu karang kitri, ruwi-ruwi ning klopo pratandha bumi subur. Pasiten mawur satengah, tinandur tangkar, tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung banjengan hangarang sang langit, lenggak-lenggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang. Wening tirtane line pinara para pramila tinampi waduk bendung-bendung. Kinarya hanglene sawah miyang pategalaning loro kisma. Wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sajeng kangkang sela. Sadya tinanduran tanan tuwa kang ora kapitan ya Bathari Sri agelaring pasabinan. Yayah Rukmisari kang pinangku pertiwi. Pategale nenggo Pulawijaya nganger buyung gegodhongane ambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpan, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ing anya raja kaya pite men sang-sang rembaka lamun sang agelaring pangonan, lamun panci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang nganggo kinancing palang, labet tepi saking tindak Durjana cuti. Samya sayuk saeka kapti akarya luhuring nusa, bangsa, tuwi negari Ngastina. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah. Sadaya dadi rega-reganing lingkungan. Langkung-langkung lampu tinaliti jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban. Ingkang wiji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Pengin binasake negari Ngastina lagu semula lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung. Pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kupu situr taduh kuncarane. Lah sinten to wau? Ingkang asta pusarane ngadil praja Ngastina, perang ngucapna dasa namaning Sanata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana, ya Suyudana, ya Jaka Pitana, ya Jaya Pitana, ya Kendari Suta, ya Dastratmaja, ya Santri Pamangsah, ya Kurawendra, ya Sang Kurupati. Nalendra guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma luhur tatan wungkul landhap lan kasor ing sesami. Risa jugana deng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara. Yayah Sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah. Ing jawi pepandher kang samya sumewa yayah haraping samudra ing kedaratan. Datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja Ngastina. Ingkang sampun nyerpepeh pindha sata metarangan menika ta warnane nindya mantri muka pangarsaning praja. Pada dalem ing Paloca Jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman. Rekenapati Harya Sengkuni mengkeraken ujum paran para praja ing Ngastina pandhita ing Sukalima peparab dah Nyiwang Druna ya Sang Kumbayana datan kantun pilenggahipun Narpati ing Awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Bismantaka pamungkasing pasiban kadang nata satra ing tirta Raden Harya Kartomarma ing wingking handhir mlabar sangganing kang samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala labet kathah para seba ing alun-alun hamdudak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munting mangsa labuh paing megar mendha jamur barate mangsa rendheng tumbak ing rangapya jati ngarangi mangsa ketiga palandinera tidhem permanem tanana banek ing walang alisik nadyan gegodhongan kang ngubah samirana datel pampah kabar sumung swaraning pradonga munyang ngarangin miwah panglik ing waranggana akarya asri seneng madyaning pasepakan negari Ngastina parandiri mangke sanata dereng kepareng wedhar pangandikan dadya tambuh tambuh kang samya nyabawa parandining mangke Sang Rekenapati Harya Sengguni sigra ngrantu sabdaning sanata ing Ngastina datan kantun Begawan Durna dadak kagyat ing driya dupi midhanget swara bendhe dadi pratandha bilih sanata ing Ngastina asa medhar pangandikan kumangna wijining pangandika sanata ing Ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lesan. Sring Ngastina Maha Prabu Duryudana Om Om Sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yekti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jaladri kapitaning surya dening Wangkawa Hanjra sumembur saking salira. Resang sekaring nalendra lela lela Resang sekaring nalendra sukmeng nala Rum setya asmara dewa dewataning sukmeng nala Salira madebya debya Sang Nata ngandika alon Om Niwang Sukmana mangadin luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upacara. Paman, Paman Blasa Jenar prayogaken anggenipun lenggah madyaning Datulaya negari Ngastina. Paman Patih Harya Sengkuni. Kula non nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi ing kepatihan. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Blasa Jenar. Kawula nokno inggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan nggih. Kawula nokno nuwun inggih. Bapak Menemban Durna winanti karaharjan rawuh jengandika bapa ing Saka Lima. Bapak Menemban, Bapak Menemban Durna ing Saka Lima. Oh, astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumerante sumerante hawela lawa ha. Nun inggih nggih. Tansah pinangan ing kawidatan ing sambi kula sowanipun ing bapa ing Saka Lima manggiya widada sowan kula. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken Pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Ngger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Panembahan Durna. Oh inggih, kula naknan, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awungga. Kasekecangen anggenipun lenggah wonten ing Datliya Praja Ngastina. Koko Prabu, Koko Prabu Karna ing Awungga. Kawula noknon nggih Yai. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awungga. Namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bumbung raos sing manah, mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Karna ing Awungga. Kawula noknon nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awungga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho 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 iki diweji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan utawi ngabdipun Kartomarma. Namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu wis ndak tampa. Ora liwat pangestu ning kadangmu ing Ngastina gage tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Tatanan Prawadya Balaja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng manira diambabarake wigati ning pasewakan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat sesembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paman Harya Sengkuni, kula wonten paring adhawuh Bawa Durna. Wonten timbalan, Nger. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awungga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya. Ewadene kula ngrawuhaken para sepuh. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan. Mboten lega raos sing manah menawi dereng wonten wiyosing pangandika kepareng paring pangaksama dhateng ingkang putra ing Ngastina. Paman, Paman Harya Kepatihan Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan. Nyatanipun ing abdi kepatihan menika ngiyup dhateng sandhap pada paduka, paduka ingkang paring pengayoman dhateng ingkang bapa ing kepatihan. Anak Prabu ingkang paring panggesangan dhateng ingkang bapa. Mila sampun ngantos namung katimbalan sowan nadyan ingkang bapa kadhawuhan mlampah ingkang tebih saha mbeta barang ingkang awrat. Kula mboten badhe swala waton paduka anak Prabu ingkang paring dawuh. Malah sak mangke kaselak raos sing manah kula ngawuningani menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh pangandika paduka nggir anak Prabu. Oh nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi. Kados kula jangkah jangwanggen kula lumampah saking pertapan Sukalima mituhu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina bilih ring kalenggan sak mangke kula kadhawuhan sowan wonten negari Ngastina. Nggih. Gandheng ingkang bapa sampun kepareng sowan ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu Ngastina tumunten kula nyadhong dawuh wonten wigatos menapa dene jengandika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun ingkang bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jangga ngilingaken karna mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Yai, kula aturi ingkang sejati ing Raka ing Awangga kepareng midhangetaken ingkang tetela menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh lan adat ingkang sampun menika Yai. Kepareng hamba barana dhateng ingkang Raka ing Awangga Yai Prabu Duryudana. Anjrah ingkang buswita rum asilring samirana mrik ong sekar kadung Ngas kandanyo ing maweh raras retnaning driya ong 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 ing Paman Aryo Wonten dawuh nggih. Bawa Durna Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan Yai. Piranganipun para punggawa, piranganipun para sesepuh ingkang kula anggep manunggal lair lan batosipun kaliyan Duryudana menika namung tiga. Inggih menika Paman Plasa Jenar, Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang estu-estu ngrungkepi dhateng kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina. Mila rikalanggan menika mboten wonten ingkang kula caketaken kejawi namung piyayi-piyayi tuwin pinipunden menapa pini sepuh ingkang lahir batos nyengkuyung dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Mekaten nggih anak Prabu. Oh inggih, inggih lajeng keparengipun wonten ing pepanggihan dinten samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina. Nanging kula badhe ngrembak ingkang sampun mangambal-ambal kula rembak lan sampun wongsal wangsul dipun upaya kados pundi mrih kasembadaning sedya. Mboten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Kula menika gumun setahun jenggleng serendeng. Persasat kula menika ngantos meh kemawon nglepataken dhateng ingkang akarya jagat. Liripun kados pundi? Sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika kajongka pejahipun. Ewadene mboten nate kasembadan dumugi ing pejah. Nanging pendak-pendak dipun jongka pejahipun Pandhawa tansah manggih mulya, langkung-langkung malah tansah nampi kanugrahan. Monggo nyatanipun Pandhawa menika namung gangsal glintir. Ewadene kados dipun hayomi dening panguwasaning dewa. Bawa Durna prisa piyambak anggen kula jangka patine Pandhawa menika mboten nalika ingkang putra sampun dados nalindra nadyan tasih sami-sami rumagang tegesipun tasih nem. Kula sampun budidaya damel srana pejahipun para Pandhawa parandene tansah gagar wigar tanantuk karya. Nalika obong-obongan bali gala-gala Pandhawa mestinipun pejah, mestinipun dumugi ning sirna awit palermanipun Pandhawa ingkang sampun kula obong. Ewadene luput senjata tawa Pandhawa saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya wal saking bebaya geni. Nalika Werkudara kula bandha lebetaken sumur upas. Bratasena mboten pejah nanging malah pikantuk kanugrahan. Nalika kula loropaken wonten ing wana marta supados dipun tedha bangsaning Dubriksa, bangsaning jim setan. Ewadene Bratasena mboten pejah nanging malah pikantuk negari inggih menika negari Indraprasta. Wongsal wangsul marambah makaping-kaping cara kula gunakaken supaya Pandhawa tekaning pati parandene ingkang kelampah mboten dumugi ing pejah nanging Pandhawa tansah manggih kamulyan. Paman, wonten dawuh kula badhe nyuwun mriksa menapa ta sababipun Pandhawa sabab pendak dijangka patine mboten nate kasembadan. Nuwun sewu nggih. Menawi paduka anak Prabu dawuh bab perkawis mekaten blaka suta kemawon kula mboten mangertos. Menapa ta pusakanipun Pandhawa lan menapa ta gegaranipun Pandhawa ingkang namung gangsal. Ewadene dipun jangka pejahipun boten nate kasembadan. Malah boten namung paduka anak Prabu Duryudana ingkang rinten panteraning dalu tansah amitang babagan perkawis menika nadyan ingkang bapa ing kepatihan mapan wonten ing Plaza Jenar menika boten nate kendhat anggen kula tansah mbudidaya sarta angonceki. Menapa ta sababipun dene Pandhawa boten saged dipun jangka pejahipun? Menika ing dadosaken gumun raos ing manah kula. Namung nuwun sewu. Sareng kula petang-petang jebul nyatanipun Pandhawa menika anggenipun boten saged dipun jangka pejahipun. Menika boten krana Pandhawanipun ingkang ampuh, boten sabab Pandhawanipun ingkang digdaya. Nanging sabab menapa? Boten sanes kejawi namung dipun sababaken Pandhawa menika kinayoman Jawata kalih cacahipun. Jawata kalih cacahipun sinten? Setunggal Nata Ndarawati ingkang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, angka kalih Semar Badranaya ingkang pengawak Sang Hyang Bathara Ismaya. Inggih Jawata kalih menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng pun para Pandhawa, mila mboten ngomong mokal. Menawi Pandhawa menika tansah dipun jangka pejahipun mboten nate saged kasembadan. Mila saking pemanggih kula menawi badhe damel pejahipun para Pandhawa langkung prayogi kedah nyingkiraken inggih menika Jawata kalih ingkang sampun paring pengayoman dhateng para Pandhawa inggih menika pun Nata Kresna miwah abdi kinasih Semar Badranaya. Mekaten paman, kasinggihan mekaten nggih. Malah babar wisan kula nyuwun dawuh upami paman sampun manggihaken srana menapa ing kedah kula tindakaken supados dados srana pejahipun Nata Ndarawati miwah pejahipun Semar Badranaya. Lah menika ingkang angel babagan menika. Sabab Nata Ndarawati menika ugi digdaya, Semar menika namung derajatipun aceplik nanging ugi digdaya, namung semantena. Anak Prabu Duryudana menika kagungan nujum ingkang ampuhipun kegila-gila. Inggih menika Kakang Penemban Durna. Monggo kula aturi dangu dhateng Kakang Penemban Durna pengapesanipun Kresna kaliyan pengapesanipun Semar menika mapan wonten ing pundi? Oh Durna, wonten dawuh nggih. Kula nyuwun dawuh saking Bapak Durna. Aturipun Paman Harya Sengguni Pandhawa mboten saged dipun jangka pejahipun krana dipun ayomi dewa kalih inggih menika Wisnu kaliyan Ismaya ingkang mapan angganipun Nata Ndarawati kaliyan Semar. Bapak Durna menika pendhita ingkang ampuh. Ampuh. Pendhita ingkang digdaya. Mbok menawa. Kula nyuwun kanthi sanget Bapak Durna saged paring pepadhang kados pundi caranipun mejahi Nata Ndarawati lan mejahi Semar Badranaya supaya kula kelakon gawe srana Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Ah. Gondhong mleguduk suwaru gembol sumarante sumarante hawela hawela. Nuwun sewu nggih menawi panjenengan dangu babagan perkawis menika kaliyan ingkang bapa ing Sukalima menika panjenengan boten klentu tiyang. Mboten klentu tiyang. Tegesipun kados pundi? Pancen kedahipun panjenengan nyuwun priksa dhateng bapa ing Sukalima. Panjenengan kedahipun nyuwun priksa dhateng bapa ing Sukalima, jer sampun dipun sebat Durna menika pendhita ingkang manyor-manyor. Durna menika pendhita ingkang kok kendel. Sik ana montor mabur. Nggih. Durna menika pendhita ingkang kalukengrat anjayeng bawana. Sinten ta ingkang boten kos kaliyan Begawan Durna? Sedaya sampun sami ngundangaken dhateng ngumandhangipun pendhita ing Sukalima inggih menika pun Begawan Drona. Inggih Begawan Kumbayana. Iya iya Kakang, wah jan aku seneng nek Kakang ngene iki tegese ora selak karo pegawean. Heeh heeh. Kula nyuwun. Nata Ndarawati sagedipun pejah menika saranipun kados pundi? Ah. Menawi Nata Ndarawati menika sagedipun pejah menika kedah koncatan inggih menika pusaka Ndarawati ing sinebut Sekar Wijaya Kesuma. Awit Sekar Wijaya Kesuma menika dados panggesanganipun tiyang sak jagat ingkang dereng winanji. Mongko Nata Ndarawati menika tansah cecunduk Sekar Wijaya Kesuma. Mila mboten nama mokal. Menawi Nata Ndarawati menika mboten saged pejah awit piyambakipun menika mawi Sekar Wijaya Kesuma. Srananipun pejahipun Nata Ndarawati kados pundi? Kedahipun wonten tetiyang ingkang wantun nyidra wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nah, menawi ngrembak babagan nyidra Sekar Wijaya Kesuma menika bab ingkang boten pinanggih ngakal. Sab sab menika lho, sabab. Sabab menika saking cepete sab. Oh nggih. Sabab sabab Sekar Wijaya Kesuma menika tansah mapan wonten ing kancing gelungipun Nata Ndarawati, tegesipun tansah dipun agem cunduk dening Nata Ndarawati. Mila menawi ngrembak perkawis pejahipun Kresna menika nuwun sewu lho, Ngger. Menika angel, menika angel. Nanggung nuwun sewu sampun ngantos gela penggalih panjenengan. Menawi Nata Ndarawati mboten saged dipun pejahi, sakmenika ingkang dipun angkah pejahipun inggih menika Semar Badranaya. Menawi Semar pejah, menawi Semar pejah, Nata Ndarawati lajeng lemes pepes bayu kang tapis. Tiyang menawi sampun mboten gadhah kegiatan menika tertentu gampang kencokan penyakit. Menawi Nata Ndarawati mangke mboten gadhah kegiatan tertentu kenging penyakit sak mboten-mbotenipun tipes. Oh. Sasampun menika lajeng dumugi ning pejah. Ateges kedah mejahi Semar rumiyin. Kedah mejahi Semar. Lah saiki aku tak takon karo Kakang Durna. Heeh, Dik Patih. Keringkiane Semar ki nggo napa? Semar kuwi keringkiane diapusi. Diapusi tegese piye? Ngaten mawon. Semar ditimbali wonten negari Ngastina. Lajeng Semar dibiyuki dhuwit brana picis. Dinehi derajat pangkat. Wong suci kaya ngapa, batina kuat kaya ngapa, nek dibiyuki dhuwit mesti minger kiblate. Saiki ki nomor 1 ki sing dadi panguwasa ki dhuwit. Oh, ngono. Heeh. Engko nek wis Semar mendem dhuwit ning negara Ngastina terus diracun, Semar mati. Nek miturut aku kok kuwi kok ora bakal kelakon. Lho, sebabe Semar ki nek gelem sugih wis wingi-wingi. Semar niku dewa. Semar niku Sang Hyang Ismaya. Upama gelem sugih, Semar ora bakal dadi panakawan ning mapan enten kayangan. Igo pertikel sampeyan niku mboten ketemu ngakal. Napa ngoten? Nggih. Liyane niku kira-kira ana mboten? Wonten. Semar dijak teng negara Ngastina terus dindemi. Lho. Dijak ropian-ropian, omben-omben. Mengke nek Semar pun ora eling dleming nika terus disuduk wetenge men tekaning pati. Semar niku ora tau gelem tumindak kaya ngono. Ngoten. Semar niku watake apik tur ora gampang kegiwang karo bab kadonyan sing kaya ngoten. Mula nek sampeyan ngejak Semar dijak ropian-ropian seneng-seneng niku bab sing ngaya-wara ora bakal kelakon. Liyane niku kira-kira ana napa mboten? Semar dijak teng negara Ngastina. Ngaten, terus dinehi wong wedok. Didepi, kon milih. Sing lemu, sing kuru, apa sing semper? Semar nek ora wong wedok mesti terus kegiwang atine. Nah, niku srana sing apik supaya mateni Semar Badranaya. Kula kandhani nih, sampeyan niku pendhita kula gagas kok malah kurang pengalaman. Lho, kurang pengalaman bab napa? Sampeyan ngerti mboten bojone Semar? Bojone Semar sapa? Dewi Kanastren niku widodari. Kula tak takon, ayune wong jagat sik ngungkuli ayune widodari sapa? Semar ora bakal kegiwang. Lho, napa nggih? Nggih. Semar niku bojone widodari tur wong. Mbok sing apik cangkeme iki. Lho, kula mung ngomongke lho. Semar niku bojone widodari tur wong. Sampeyan niku omong kaya ngene niku sengkringe. Kula niku ya bojone ya widodari ning keleke papat. Nggih, lah kula mung ngomongke nek ya tur wong. Oh, dadi Semar niku bojone widodari. Nggih, nggih. Lah saniki gawe srana sanesipun. Menawi cara kula Semar mboten saged dipun blithuk sarana tembung ingkang manis. Lah, sakmenika Semar dipun angkah pejahipun, sarana manahipun dipun gawe grantes. Manahipun dipun damel grantes. Sing dipateni dudu Semare sik, ning anak-anake Semar. Anak-anake Semar dipateni. Anake Semar telu dipateni, Semar kelangan anak telu grantes pikire. Wong grantes pikire niku mesti gampang kencokan penyakit. Nggih ta, tipes. Kula gagas sampeyan niku pendhita ming watone iso omong ning ming ngawur. Mboten ngawur niku tenan. Ngoten, Gareng pateni, napa Petruk dipateni? Napa Bagong dipateni? Nuwun sewu kula tak takon. Upama iya kaya ngono, kira-kira miturut sampeyan Sing Semar iso nggrantes tenan niku anake sing ditresnani sinten? Nek Gareng niku ora pati ditresnani karo Semar, mergo matane kira, sikile becik, tangane cekot. Petruk niku ora pati ditresnani. Nah, sing ditresnani banget kali Semar niku Bagong. Sebabe apa kok Bagong? Sampeyan ora ngerti sejarah. Bagong niku dumadi saka ayang-ayangane Semar. Oh, ngoten. Nggih. Mitra sejarah sing kula ngerteni, duk nalika Semar mudhun ning jagat sepisanan niku durung duwe kanca, duwe ruang. Terus munggah wonten ing kayangan nyuwun kaliyan para Jawata diparingana kanca. Terus dewa nyebda ayang-ayangane Semar wujud Bagong. Mula Bagong niku kurang ajar karo Semar, ora tau kuwalat, ora tau ketaman apa-apa. Merga niku ayang-ayangane Bagong anu Semar. Mula nek ngaratur kula, Bagong kudu dipateni. Nek Bagong mati, Semar pepes bayu kang tapis. Gampang ngene mateni Semar. Nah, sakniki pertanyaannya, nggih. Piye carane mateni Bagong? Nah, niku monggo dipun pikir sareng-sareng. Sampeyan iso ngandhake kok bareng tekan ngendone kok kon mikir bareng-bareng niku pripun? Mergo yo angel tenan Dipate mateni Bagong niku angel tenan. Nggih. Bagong niku nek karo wong Kurawa wis kebacut sengit. Umpama Bagong diapusi dijak teng negara Ngastina, terus diapusi diwenehi dhuwit. Bagong niku ya watake kaya Semar. Bagong niku arep wong sakepenake dhewe ning titis paningale lantip batine. Mula tekan iki nek dinahi brana picis, dinahi derajat pangkat, dinahi bondo donya. Bagong ngerti malah ngamuk teng Ngastina, sapa sing arep nandingi Bagong? Ayo. Monggo nika nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ngawur tenan Bagong nika. Pun. Nggih. Sapa sing arep wani? Kurawa apa? Mboten nonton sing wani karo Bagong. Anak Prabu Karna Nadyan Digdaya Sekti Kalintang, kula kinten mboten badhe mentala mejahi Bagong. Kula menika mboten ketang sekedhik, tau tate nampi pangudangipun Bagong, tau tate nampi dipun lela-lela dening Bagong. Mila perkawis menika menawi ngrembak perkawis pejahipun Panakawan kula mboten tumut-tumut. Panci sampun kebak menawi jenengan tumut. Pancen leyel tenan kok ya. Bahasane iki saka ngendi? Angel kaya kula niku angel Dipate. Kudu duwe sifat atos suarane. Nggih. Niku lagi iso dadi Begawan Durna. Oh nggih, nggih. Ha terus pripun carane mateni Bagong supaya Kurawa niku aja dadi srana patine Bagong? Menawi cara kula nggih, Ger, Bagong menika dipun pateni nanging srananipun nabok nyilih tangan. Lho, angel ta Dipate? Nggih. Nabok nyilih tangan. Nabok nyilih tangan niku tegese sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning Kurawa nabok nyilih tangane wong. Monggo Bagong, Gareng, Petruk, Semar niku manute kalih para Pandhawa. Lah niki menawi wonten kalodhangan iso ketemu karo para Pandhawa salah siji, upama ta Janaka, apa Werkudara, apa Nakula Sedewa, diblitok supaya gawe srana patine Bagong. Upama Bagong mati saka tengane para Pandhawa, kula karo sampeyan ora kelepetan dedosan tur Semar ringkih. Lho, menapa mboten gleleng? Menapa mboten sae? Menapa sampun laturaken? Srananipun kedah Pandhawa ingkang kedah mejahipun Bagong. Nanging kados pundi anggenipun dawuh dhateng para Pandhawa menika gumantung dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, sakniki malah kula balekke teng sampeyan. Lho. Kok malah dibalekke teng kula? Sampeyan niku gurune Pandhawa. Nek anak Prabu Duryudana sing paring dawuh kaliyan para Pandhawa mejahi Bagong malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun sing ora ketok nggih sampeyan. Tur Pandhawa manut kabeh nek karo sampeyan. Sampeyan sing kudu dawuh Pandhawa mateni Bagong. Pun ngoten mawon. Iki kok aku kabeh to iki? Lah wong nyatane kaya ngoten kok sampeyan mang gawe srana teng negara Ngamarta napa dos pundi mangke dawuh kaliyan Werkudara napa Janaka supaya mejahi Bagong. Niku nek cara kula kok ketoke mathuk banget Kakang Premban Durna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong. Kurda kura reka kiri kiri. Ronanggana magawe gelari rawang-wang. Ong. Kinanti kaya bedet sewu neba pategalan pengendikaning Sang Begawan Durna. Ndrewili kaya grojogan gumarenggeng madyaning Datulaya negari Ngastina. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandening mangke den nam-nam wonten saklebeting penggalih andadosaken kodheng sutaning galih nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut ujare meganten wardu jarwa ngejong nadrung abang ndura manding jasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kose balbonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan saka rangke gajah medha saka wantilan. Kejawi namung sowanipun satru ing Jodipati Raden Harya Werkudara jelek akarya kaget kang samya mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek ganggeng awit dedenceng dencengan ong jagat wasaning Bathara gawe kaget ora pangling hadiku lanang Jodiwati Dimas padha kandhirareja sapraptaning Siadi Yayi Werkudara ana ngarsaning mun Kakang Dimas Bratasena. Wah, Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku aku ngaturake basaku katura. Ya, Yai ndak tampa pangestunipun Kakang tampanono. Ndak gegem ndadekake jimat. Nuwun sewu Raden, katuran karaharjan rawuhipun. Sengkuni bapakku slamet. Aku ngaturake basaku katura. Sengkuni bapakku. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak. Oh, anakku ngger, anak anu nganindita. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa, aja mung kanteka ning pangucap kababar dadi pakarti ya ngger. Werkudara, Bratasena, Bimasena, Sena Nugraha. Padha kanthi raharja sapratamu ya Nang, ya Lik, ya ngger. Yo. Bapa Durna, bapakku aku ngaturake sembahku katura. Oh, tak tampa, tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa. Piye, Ngger? Kowe ya ya slamet wae to? Iya. Wis sawetara ora sowan ning pertapan Sukalima. Oh, tak arep-arep Werkudara. Kowe iki siswaku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing penggalih pun bapa ing Sukalima iki ora ana liya kejaba mung kowe Werkudara. Iya. Kowe iki mbiyen nalika enom senengane tekan Sukalima, nganti nginep-nginep barang. Jaman njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Oh, bareng saiki wis entuk ngelmu akeh, wis pinter, wis SSM. Kowe ora tau dolan menyang Sukalima. Kaya ngono kuwi ya. Murid ora ngerti karo gurune. Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban sing kudu tak tindakake, kewajiban ing kasatriyan. Ya wis ora dadi ngopo ning selakno tilik bapakmu ya Werkudara. Aku saya tuwa saya tuwa. Butuh tak perhatikan. Iya. Piye? Banyu suci Perwitasari isih apa ora? Ya isih. Syukur Werkudara, tok rewangi jegur segara golek banyu suci Perwitasari ya. Aja sak penake dhewe nggunakake banyu suci Perwitasari. Kuwi banyu suci ora sak penakmu dhewe. Aja tok teteske karena tetes ana. Ora apik aja saben wong tok tetesi. Oh. Ora becik Werkudara. Ya ora. Sing apik-apik wae sing tok tetesi. Iya. Piye? Hmm? Ya ngaturake panuwun. Isih kepengin njaluk banyu ora? Yen isih aku njaluk. Ana kae banyu degan. Nek kowe gelem. Wah, kala mangsa tak perlokke. Prayo gak nongonmu lungguh ya, Werkudara. Iya, wis ora kurang kepenak. Dimas kadangipun Kakang padha raharja sapratamu, Yayi. Karna kakangku. Slamet tekaku, bektiku atur. Iya, iya, tak tampa. Werkudara prayo gakno. Kaya wis ora kurang kepenak. Werkudara. Duryudana kakangku apa? Ana sedyapa dene si Adiprapta ning negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan yen pancen duwe karep matura marang pun Kakang Duryudana sing gedhe pangapuramu yen to sowanku ana ing negara Ngastina iki sejatine ora duwe niat sowan marang Duryudana nanging nggonku kepengin ketemu karo guruku ya kuwi Bapa Durna ya Durna guruku. Bakal ana pitakonan sing bakal tak aturake marang Durna bapakku. Mula aku njaluk kanthi banget wene ana kalodhangan Purbawasesa marang Durna bapakku supaya dina iki nampa kang dadi ature anake lanang ya kuwi Werkudara. Yayi, ndak paringi Purbawasesa, ndak paringi wektu sacukupe. Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Menika Werkudara sowan betah kaliyan panjenenganipun Bapa Durna. Kula semanggaken. Oh inggih, inggih. Arep ana rembug apa Werkudara? Wah, aku arep matur. Heeh, heeh, matur cah bagus. Turnaina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing ong. Oh, arep takon apa Werkudara? Apa isih kurang ilmu ngono sing tak paringake marang kowe? Hmm? Apa kowe butuh asmara? Tantra asmara Cintra lan sak piturute? Ora. Apa butuh tapake kuntul nglayang? Tinata mendat dinara menter kowe butuh pusaka apa? Kandha karo Begawan Durna mesti bakal tak paringi jer kowe anakku sing tak tresnani Werkudara. Dudu kuwi. Lah apa kowe arep takon apa? Aku arep takon karo Durna bapakku. Bab perkara apa? Sowanku eneng kene diutus karo mbarep. Dina iki mbarep nandhang Sungkawa. Loh. Anakku Prabu Puntadewa nandhang Sungkawa sebabe apa? Sebabe apa? Wis dadi ratu kok dadak nandhang Sungkawa barang ki sing dipenggalih apa coba? Mergo kelangan memanon, kelangan geganti laning ati. Loh, kelangan geganti laning ati apa kelangan pusaka? Dudu. Apa kelangan wujuding bondo donya negara Ngamarta? Oh iya dudu. Lah kelangan apa Cah Bagus? Kelangan apa? Drupadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. Monggo ora dingerteni menyang endi lenggahe Wara Drupadi. Wah, mbarep kakangku nandhang sedih kelangan bojo. Aku wis ora kurang-kurang gone goleki Mbak Yuku Wara Drupadi ndak rewangi munggah gunung jegur segara paribasane. Nanging ora ana tandha-tandha menyang endi Wara Drupadi lenggah. Mula aku banjur kelingan yen aku duwe guru sing digdaya ya kuwi Durna bapakku. Aku takon karo Durna bapakku, Wara Drupadi Mbak Yuku lenggahe menyang endi yen isih urip papane nendi yen wis ora ana. Tak golekane kuandane tak ruktine cara kapercayane Mbak Yuku Wara Drupadi. Kuwi wae sing bakal tak takokake karo Durna bapakku. Oh, lole, lole. Kondok bleguduk swalu gembol sumorante sumorante awela awela Werkudara. Piye? Kowe tak kandhani ya ngger jebul kowe iki lante panggraitane. Kowe tak omongi ya iki nganake pasewakan negara Ngastina iki mau padha sedih kabeh. Padha sedih kabeh merga wis krungu kabar nek Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta. Mula banjur padha rembugan piye carane supaya ngewang-ngewangi para Pandhawa nggone ngupaya menyang endi lenggahing Dewi Wara Drupadi. Apa tenan kaya mengkono? Lho, nek ora percaya kowe takon anak Prabu Ngastina. Iya, Werkudara, pancen iki mau ngrembug lungane Mbak Yumu Wara Drupadi. Inggih Raden, menika wau ngrembag perkawis mendranipun Wara Drupadi. Ah, percaya ora? Nganti iki mau padha kepengin budalake para wadyabala ngupaya menyang endi Dewi Wara Drupadi. Nanging tak candhet, nanging tak candhet. Aja budal sipik. Dhisik, dhisik. Merga ngene ya Werkudara, aku entuk sasmita. Entuk sasmita apa? Aku entuk sasmita saka dewa. Lungane Wara Drupadi kuwi bisane ketemu pancen ya kudu nganggo reruba, tegese pepanggil. Tegese nganggo pitukon. Jer Basuki mawa beya. Jer Basuki mawa beya tegese piye? Kudu ana syarat sranane ing kudu dilakoni ana negara Ngamarta. Kudu ana syarat sranane ing kudu dilakoni ana negara Ngamarta, jumbuh karo dawuhing dewa sing wis tak tampa. Dawuhing dewa piye? Wara Drupadi bakal kondur marang negara Ngamarta dadi prameswarining Sinuwun Prabu Puntadewa. Waton negara Ngamarta kuwi kudu diwenehi tumbal. Kudu diwenehi tumbal. Tumbale apa kowe kowe kandha? Apa wujud kebo sapi, apa wujud apa wae bakal tak leksanani. Waton dadi srana kunduring Mbak Yuku Wara Drupadi. Dudu kebo sapi, dudu kambangan lan sak piturute kuwi dudu. Nanging sasmitaning Jawata ingkang tak tampa ya kuwi yen to negara Ngamarta kudu ditumbali ya kuwi wujuding menungsa. Wondene menungsa mau ora liya kejaba amung abdining Pandhawa, abdining Pandhawa dhewe. Abdining Pandhawa wondene sasmita ingkang wis tak tampa saka dewa, abdining Pandhawa sing cangkeme jembar, matane jembar, sikile cendhek, wonge lemu. Ora kejaba amung anake Semar sing ragil ya kuwi Bagong. Waton Bagong mati, Drupadi mesti bali ning negara Ngamarta, Werkudara. Aku kudu mateni Bagong. Heeh, Piye? Wah, aku ora bakal mentolo. Bagong kuwi abdiku. Le ngetutke aku wiwit aku isih eneng bungkus ana ing alas Tik Brasara. Bagong nunggoni aku 15 taun suwene neng alas momong karo aku. Yen aku mateni Bagong, aku menungso sing piye ora duwe rasa kamanungsan. Aku ora bakal mentolo. Ya wis ora apa-apa, perkara mentolo karo ora iki ora apa-apa. Ning nek kowe ora mentolo mateni Bagong, tegese anak Prabu Puntadewa kelangan Wara Drupadi. Wara Drupadi ora bakal kondur marang negara Ngamarta. Ning yen kowe mentolo mateni Bagong, Sinuwun Prabu Puntadewa bakal ketemu neh karo garwane ya kuwi Wara Drupadi. Wis ngono wae kok dadak dipikir abot-abot. Nek kowe mentolo mangkat to, nek ora mentolo ya wis ora usah dadak mangkat, ayo neng Sukalima wae ngopi. Wis ngono kepenak to? Wah. Bingung atiku. Ora usah bingung, ora usah bingung upama bapakmu Sukalima ki menehi keterangan karo kowe saiki pikiran to. Pikiran sing nganggo nalar sing ganep. Pikiran, petungen, atimu petungen. Abot sapa kowe? Abot Dewi Wara Drupadi apa abot Bagong? Nek kowe abot Bagong kelangan Mbak Yu ya kuwi Dewi Wara Drupadi. Ning nek kowe abot Dewi Wara Drupadi, kowe kudu mentala mateni Bagong. Terus saya aku tak takon karo kowe to Werkudara, upama Bagong mati ki ra isih ana Gareng Petruk to? Isih ana Gareng Petruk. Mula ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir, mati Panakawan siji ning dadi tentrem para Pandhawa. Semar kuwi anake telu. Semar kuwi anake telu, dijaluk siji rak mesti diwenehke. Ora usah dadak kuwatir. Terus dipateni ngono wae, mengko nek wis mati, mengko bakale Wara Drupadi kondur dhewe marang Praja Ngamarta. Kuwi sasmitaning dewa sing tak tampa. Wis kae wis. Mangkata. Njujug ana ing Karang Kadempel nembung karo Semar sing apik-apik. Bagong dipateni. Candhak Bagong terus dinyunyuk nganggo kuku Pancanaka. Nyus. Bagong mudar. Aku dosa. Dosa iki rupane kaya ngapa? Aku tak takon. Wong kok gagas dosa? Dosa iki bentuke kaya ngapa? Wong ki rasa mikir dosa, sing baku syarat srana iki bakal kelakon. Mengko nek pancen kowe wedi karo dosane, Durna sing nangga dosane. Welah, ngleleng tenan iki. Menengo, menengo rasa omong-omong. Nggih. Aku sing nyangga dosane, ora usah tak kuwatir. Pateni. Bagong dipateni. Wis ngono wae. Nek kowe ora percaya ya monggo, ya monggo. Aku memenehi go pertikel kok Werkudara. Ewadene kowe ora percaya karo Begawan Durna, kowe ora mentolo mateni Bagong, ora apa-apa, ora apa-apa. Wong Dewi Wara Drupadi ora kondur nang negara Ngamarta, aku ya ora kelong apa-apa, Bagong mati aku ya ora kelangan apa-apa. Wara Drupadi ora kondur nang negara Ngamarta, aku ya ora entuk apa-apa wis to. Aku entuk punjungan apa aku tak takon. Aku memenehi go pertikel. Ewadene kowe ora ngestu padha dawuhing Begawan Durna, monggo, ora apa-apa, ora apa-apa. Karno kakangku. Apa Yayi? Wah, aku kudu piye? Yen miturut pun kakangku kabeh gumantung ana ing lambe atining Siadi. Yen Siadi kepareng bakal mateni Bagong monggo, ora apa-apa. Nanging yen ora mentala ya ora apa-apa. Cundhukna karo rasamu. Kowe tau tate digula wentah dening Bagong, tau tate rumangsa ditunggoni ning alas nalika kowe isih bungkus. 15 taun suwene Bagong nunggu marang bungkus sing mapan ana ing alas Tik Brasara. Kowe ora wektu sing sedhela lho Werkudara, ora wektu sing sedhela. Lah apa kabecikan Bagong sing kaya mengkono mau bakal tok ijoli kanthi sarana kowe mentala karo Bagong? Piye piye? Lah kok dadi adikku Njodipati kok ora iso mikir sing wening ki piye? Wah, macem-macem kae. Marata coba petungen, petungen nganggo nalar sing ganep, aja kesusu mundhak kesluru tembe mburine. Wong gegetun lakon sing wis kelakon iki ora bakal ana gunane. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega meneh Werkudara. Ayo kowe. Ayo, petungen. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi krecek. Oh. Ora bakal iso ana lawuhe. Ngoten to, Pak? Nggih, nggih. Paling jujusan. Nggih, nggih. Pun mboten napa-napa. Sing baku wonten, heeh, pangane ra ono. Iki ngrebuk apa? Lho, kowe iki tak kandhani kok malah ngrebuk apa ngrebuk apa? Wis to, ngono wae. Nek kowe iki wangkot ora gelem mateni Bagong ya Dewi Waradropati ora bakal kondur marang negara Ngamarta. Nek Dewi Waradropati kepengin kondur marang negara Ngamarta, ah Bagong matenono, Bagong dipateni. Wis ngono wae, ora dadak-dadak gladrah gunemane Begawan Durna, ngeceh-ceh rembug, ngandar-andar ngendukur ndrewi kaya grojokan, ndak dikira wong tuwa sing kurang gawean Werkudara. Amit pasang kalimantabik Yai, parenga kula badhe semala ingkang sami pangandikan. Oh Prabu Karna kados pundi? Kula menika rumaos kula kok isin. Kula menika wirang. Ing ngatasipun negari Ngastina menika ing lenggah priyagung, priyagung ing samukondang kaloka. Yai Prabu Duryudana menika sinten ing mboten prisa? Rekyana Patih Harya Sengkuni menika sapa sing ora ngerti Patih Ngastina kondang nganti ngebaki jagat Begawan Durna menika sapa sing ora ngundangake? Nganti mbrebeki asmane kalokengrat. Ning ewadene sareng kempal dados setunggal kok rembuge kaya cah cilik kabeh. Iya iya. Kula menika ngantos isin. Kula menika ngantos wirang. Cobi to. Dipun midhangetaken para kawula semanten kathahipun para nayaka punggawa. Sami midhangetaken sami nilingaken Karna. Sedaya kepengin nyumurupi menapa to rembak ing mapan wonten ing telenging Datulaya. Lah kok jebul malah ming kepengin mateni. Mateni wae ming derajate Bagong, lah kok dadak nyilih Werkudara menika lho. Menapa mboten nepeh gedhoane? Menapa mboten asor derajatipun Nalendra Ngastina, Patih Ngastina, Nujum Ngastina menika menapa mboten asor derajatipun? Yen mateni senopati bedah negara mboyong putri menika saged ngungalaken dada. Ming mateni kawula cilik kok rumangsa kudu gleleng pacake gembelo sirahe. Kaya wis ampu-ampu dene jagat. Nuwun sewu kula isin kempal wonten negari Ngastina Yai. Wonten dawuh Bawaduna, wonten timbalan Kakang Prabu Karna sajaipun duka. Anggenipun paring pangandikan dipun anggep kula lan panjenengan menika tasih alit-alit. Oh, wong kok ora nyawang sejatine. Semene kok cilik kitene mbubrahke BH. Pendeta kok omongane kaya kenek lho rumane. Lho nyatane ngono kok wis tuwa-tuwa wis padha duwe brengos kaya ngene kok duwe jenggot kaya ngene kok dunekke bocah cilik-cilik. Ngendikane anak Prabu Karna niku sipate kaya cah cilik kabeh. Ngoten lho. Ming mateni Bagong iku dadak nyilih Werkudara. Lho, niku jenenge strategi. Napa? Strategi. Strategi. Nah, strategi. Utawa siatsu. Wah, niku rak pijet. Siasat. Siasat. Nggih, siat-siat, siat-siat. Nggih, siat-siat pripun? Wong ngene butuh menang. Ibarate kaya dene wong njupuk iwak ning ora butek banyune. Lho, tipate kita angel ta niku. Nggih. Njupuk iwak ora butek banyune niku nek kula saben dina iso. Lho, kok iso kaya ngoten? Lho, sing dijupuk iwak abon. Oh. Dadi ora dicul banyu. Nggih. Niku dadi wonten napa jenenge iki kadang kala sok saloka niku sok ora bener. Oh, nggih. Ana tetembungan njupuk iwak ning ora butek banyune, nek diwangsuli. Nek iwak abon, ah, mati sing duwe pertanyaan kaya ngoten niku. Nggih. Ning niku ming dadi srana ngrampungi perkara ning aja nganti gawe geger ngoten lho Kakang Durna. Niku tegese kaya ngoten niku. Nggih, nggih. Anak Prabu Karna duka. Penggalipun anak Prabu Karna ing Awangga menika kadidene lilin. Menawi kenging adem tumuli dadi kempel, menawi kenging panas tumuli dadi ajer. Sampun wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka. Nanging nyatanipun tartemtu sowan malih wonten negari Ngastina menawi sampun paripurna lelampahan menika. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Oh Durna, samenika kados pundi? Kantun ngentosi jidaring pasti. Paman Haryo, keparingipun kados pundi para Sata Kurawa? Kula nderek Kakang Durna apike piye? Ampun ngridu Werkudara. Ampun ngridu Werkudara. Oh nggih. Werkudara ampun mang cegat. Werkudara ampun mang pilara. Werkudara wis ngestu padha dawuhing Begawan Durna. Pun kajenge tekan Karang Kadempel mengke ben nembung Semar. Anake dipateni siji. Pun ngoten mawon. Sabab Bagong mati niku klebu nyuda kekuataning Pandhawa. Oh ngoten. Oh heeh. Aku nek omongan karo sampean niku seneng ning sok mangkel ngoten lho. Tambahane nek jak omong ngregetke. Pancen kula niku wonge gemeske. Oh. Pripun sampean nek omongan kali kula gemes to rasane? Nggih, kepengin ngepruk watu. Ya aja ngono, Dik. Jiwit ngono ah. Jiwit apa ora? Gemes kok ngepruk watu. Ah sing saking gemese kok. Kartowarma wonten timbalan ngajauh. Budhana kang padha sepo ingsun kundur kedatun kawula nok non parmadal pasilan. Jati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nok non ngestaken dawuh parmadal pasilan. Nyun tampi mengestu sing adi-adi Dimas Kartowarma. Purna gati ing pananggilan. Sanata kundur kedatun jeluk saking dampar ketur kerapit gambaran gading. Kadrang sangganing Promban Jedi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil pancaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar tindaking Sri Nararata wau.